Jahning yahning lalaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka lintang tulya kusuma iwa sumawur Arjuna sira wis prapta ning kutha Runggu nggir duh sang abdi Panembahan punapa paduka ingkang bebisik Sri Kesawa Sidi syukur yen ora sisip pandulunira Arjuna apa karenane sira Andrapati anggayuh wahyu pepakem Sri Makutha Rama kok kowe kongsi teka kene nggir Panembahan boten langkung namung sebab netepi jejibaning satriya ingkang rumeksa jejeking negara supados lampahipun bebrayan tunggal bangsa lan negara punika wontena pakem gegebenganipun satemah saged manggih raharja sabab kinayoman ing adil para marta apa sira ora milik marang kedaton ngamarta to nggir sebab wecaning jagat sapa wae ingkang gadhuh wahyu Sri Makutha Rama iku sembada nurunake ratu pepakuningrat Panembahan tebih saking raos mekaten sampun dados prasetyaning Pandhawa gangsal cacahipun mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh sayekti anggen kula ginaduan kasekten kasantikan kula udhakaken tumrap para Pandhawa 5 sumrambahipun para kawula dasih. Bagus nggih, bagus. Menawa pancen mengkono Arjuna sayekti eling-elingen kang dadi dawuh ingsun